Ya apa wis boleh oke weh. Ayo Ton cepet Ton. Iya. Jaring ini Pak malah. Iya. Ya Allah Pak piye lho? Ayo cepet. Si Cesar ini lho. Malah Aku mikirnya ae. piye lah kene kok ora iso to. Aku malah nyemplung. Iya lagi jaring wong loro ki piye. Walah. Sejak jaring kok malah Jeru lah lho Pak. ora Ton. Malah jeru lho. Salah. Ayo to iki lho. Pindah ke belakang no. Endi? Lah kono no. Sampai dhuwur. Ayo ora ketemu. Jancet. Ini pandang. Iya. Oh ini kaya empuk. Ngerti ra. Lah kuwi apa kuwi cetol wi? Ngerti tol. Ya ampun, lah kuwi iwak cetol iki lho Ton, ngerti bayak iki segere ra sesuk. Bocok malah. Alah kursi mono. Wadah iki ora. Bola timbangane tuku Ton bocor nang duit malah. Ngarep entuke kapan semono kuwi? Lumayan bayak malah. Murid teko pakane bayak ya. Rene genten. Malah. Walah. Ih, Ya kuwi jenggutru iki Ton. Kowe ora tau mangan iwak jenggutru to? Enak kok. apa? Jenggutru. Ya apa kuwi? Jenggutru Ton. Kamu jenggutru kok. Karo koyo jenggutru ya jenggutru. Malah. Yo. Jene Rene kok malah. Yo. Iwak cetol di lho nang orang di. Lah kuwi apa ngaramu? Ki apa si iwak? Apa ngaramu apa sapi? Iwak kaya ngene kok. Cetol iki kayak iki anake Raira Kapan entuke? malah mbok panteng ditah kabeh. Ton iwake iki. Alah. Malah mbok utah nih lek golek angel-angel. Di makane kalian durai. Rono kene kowe kok kene. Panteng rono. Ya jeru merah. Cepet kene waktu itu. Kene. Enggak malah mbok angkat iki aduh. Jatuh dah tonton. Lagi ana iwak. Malah mbok panteng urung kok. Kene. Mari jengane Ton. Kowe iki sambat tadi duit. Jak ngeser kok angel Raira. Manang. Iya ya. Nah. Wih, lumayan Ton. Iki kerjaan. Di. Lah iki apa? Iki apa ya iwak? Di petone iki. Kapan oleh ya? Yo. Manang ini nih. Jan. Bolong kok Ton. Ya sampai. Ayo kowe rasa muncul nanti manang sing tenanan to. Ya. Malah manang pol. Angel Angel iki wong. Cek iwak kok sambat ae. Wong malah mbok anu kowe kok. Malah mbok jebol nih kok. Kok iso aku lho. Kena yo iya ngono lho. Ya apa wis boleh oke weh. Lah kok malah. Wedes gitu. Lah kowe rendi. Balik. Lho. Iya ta kowe iki jang golek kok malah balik. Semen ae. Mbok. Ayo iki lho Ton. Gah. Oh. Jalan iki tenan kok malahan. Jak golek iwak kira dipayak nggo bocor kok malah. Oh, lho wedhus kadung kemblah kaya ngene lho kok malah. Nah, cerot Ton iki. Ora iso iki celambut dhewe. Terus iki karepe iki. Jak golek iwak. Coba hak ini malah balik ra anu jak golek nek gelem iki piye karepe iki. Wedhus tenan kok. Balik ciprit. Uang kok